Lah pripun nek mboten saged mati? Dokter mas saged. Pak, fotonya sinten niku? Tuko. Iya toh. Kita Pak Yati gerer Mas Ayat. Ukurane kasurin jalan opo to? 1 meter. 1 kali 2 meter. 1,5 meter. Tebelnya bisa berapa kali 2 senti? 4 coba ya. Bahkan ada banyu. Pantatan. Oh iya. Di paringi uli Pak, kita ini paringi uli. Pasang-pasang. Kasus pasangan aja nih Mas B. Dan boten nganu blas wae teng kendaraan iki. Pak Yan, boten tilem. Dung boten. Iki boten mingkem. Blas. Kula cepet iki. Cerita nih on sampai ing ngriki Jogja. Lah Pak kunci kan wis Pak Yan. Wis. Terus. Iki metawi bahane metu terus iki. Oh. Si tiba iki setelah ngriki Pak. Penting. Sejarah tapi sejarah. Sejarahmu Pak Rif. Tapi boten rasane wong boten nggih. Boten, boten. Sejarah. Sae. Masalah. Lek rasane mboten. Kulo wong apik ya, Mas. Lek rasane mboten tapi ngomongin tiap Mas Bro. Ya. Jenengan lho dipadosi Kohan. Kohan. Jenengan. Tepang lho, Mas. Mboten. Mas Ayu itu ora menek jenengan itu, Pak. Pak Yan, Benji kan anu. Bau di petakne celana punan, kale raket ning di jejak admin teng kota. Jual itu. Kira kowe yang digandene. Tapi ning niku pun set pun chattingan nggih pun gandeng lho punan. Lah kula kecet terus. Oh mboten, mboten masalah niku. Molek niku Bapak gandeng tok mawon to. Nggih gandeng nang truk. Apa yang mlebu tuh digandeng. Malah risi. Ngapa kok mepet. Lho nggih niku eling malih ndek. Tapi lek sepatune mboten pano. Panan kados nyendengan kurang kruk piye wae. Mau entar tapi mboten lulus ngoten lho. Dadi pasakane kan tetep bros kaya tentara to. Dene iki ben tentara iki ngono. Lah niku iki pegawean karo Pak Ba. Pak Kolek. Ngawal Pak Tok niku pripun? Anu Mas Nongo, tangane kan sakit sih kok. Mungkin kesannya buat dengan penonton itu dengan pepet. Pepet, Bud! Oh, ngerti. Mas Gipin. Papa itu nyanti-nyanti ngene. Lah, Papa kalau ngurisian itu nyapu tuh. Ada istilah pepet, Bud. Pepet, ya, no. Malah, aduh saat ini mau pepet, ya, ini. Karena kesenggul lupa tangan ini. Tangan ini, Bu. Tapi, cacat. Iya, kodi, no, nih, Bu. Oke, betul mulus sih nopo Pak Noni kok tembel-tembel di setara. Kok kulit dok mepet di bawah-bawah lho Pak Rif. Nang kalu sih. Tanggal iki surat ngene ae. Kudi pon rogon mesti mriki lah wae. Oh, bening. Apa sih penonton lampu kuat nonton itu. Terus yang berikut. Anu, cerah PDF Payat. Kok pecah sampean siap nih toh? Siap. Mueten Payat. BJ saya itu loh pun disiapakan sedoyo celana pendek sepatu gak wanten paket les sepatunya apa sih tuh pak sama pak Yan yo sepatu sing sepatu boot ya ukurannya biru sih pinter mah 41 oh ya cukup lah di detail walu likor kayak mau Obat apa wih? Obat yang iso mati. Wah, gila. Sama wih,
kentone iku badan. Obat no ya? Lah nggih. Kae sing ngene. Kae tak sik wonten. Kene apa? Teng pundi niku? Ya, gerak nang se obate teng pundi tumbase lho. Nami teh. Wah apotek. Namine napa? Stul apa pripun? Nggih, serius iki. Lah niki lemas to yo. Tapi bahaya yo. Lek materi gedene nang dokter ndak. Pak kula. Wah, lu ciloko. Pinten niku? Nggih, iso mati. Lha mboten aku mati, main cepu. Dilawat iki. Beh. Lah pripun mboten sakit mati? Dokter rumah sakit. Sarapan pun ngopi. Madunate butuh rokok. Madunate napa? Ya, menikmati hidup. Mulia tenan. Mulia tinoko. Ya. Ati toto. Pak dalu niku. Pak dalu niku. Ini penting nas kocok. Penting nas kocok. Lu kemul melompok ngoten lho. Ajeng kula balekno kok sungkan. Pak. Ajenge kula edel-edel iku wong tuwek. Kok mentolo. Lagi. Ben ngopi Pak ya? Ampun. Ngopi. Tapi kok cemilan pun siap, rokok pun siap. Ngopi napa ngeteh kok? Ngopi Mas. Lah pun di? Kopi. Mentol es. Kadane pepet. Sandure ternak niku no payat. Berah ne. Bahasa gaulnya breeding. Bre. Napa? Sandure ternak niku no payat. Sandure ternak nggih pemeras. Pemerasan. Niku sandure ternak. Sandure ternak niku. Masyaallah. Ndukure nggih enten malah niku. Napa niku? Pemusnahan.